Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, almar'u ala dini khalilihi. Almar'u utai menungso, yo awake menungso sama niki menungso lanange wedok dianan mar'u. Iku ala dini khalilihi. Iku nek ketularan nek katut itu iku katut marang din makna agama tapi makna kelakuan ya, kelakuane koncone mar'u. Din dimaknani kelakuan. Menungso iku hati-hati lo katut karo kelakuane konco kiwa tengene. Sampeyan menungso mergo mondok malah katut kelakuane konco-konco pondokane. Yang mene ngaji sak mene akeh. Jajal sama sekolah nang Surabaya, yang mene lapo? Pacaran pinggir dalan. Kare gak ngaku. Tapi paling bejo ku sampeyan didhawuhe kanjeng Nabi lho, almar'u ala dini khalilihi. Nek manuk asline menungso yang ngatasi agamane koncone. Maksudnya agama iku bukan agama tapi ya kelakuane. Dadi hati-hati kalian dolek konco, soalnya menungso mesti katut kelakuane koncone. Konco paling mulya mondok kaya ngene iki lho. Bocah sakmene anak polisi lagi, anake abri, anake petinggi, Jakarta Surabaya lho. Barno pondok konconan bocah pondok malah dadi apik kelakuane. Sapa sampean? Tadi Falyandur becik ningalono sapa mar'u. Ningalono kenek ngawasono sapa almar'u, keliru. Ningalono sapa ahadukum to. Ana khabare ana faile kok mencolot. Sapa ahadukum salah suwijine sira kabeh. Falyandu becik ningalono sapa ahadukum salah suwijine sira kabeh. Ningalono ngawasono man ing wong. Yukhalilu kang ngancani sapa. Man ing wong yukhal kang ngancani sapa mar'u, sing mar'u ya. Keliru cah. Falyandu sa'atu man ing wong yukhal kang ngancani sapa ahadukum serunae. Sapa ahadukum, ahadu ya mar'u padha wae ya. Sapa ahadukum. Dadi sampean kudu ndelok dhisik. Kanca sampeyan iki sapa? Ayo. Nek kancane cah pondok yo ngaji, subuh jamaah. Engko maghrib wiritan sampai isya mergo mondok. Iki kan kita pilih mondok lho ya. Ojo sak tepake sekolah kono ngene SMP SMA nok kutho lari jat kabeh saiki nguntal pil koplo ayo konangan sak pirang-pirang nek kok ngrasakno kowe metu dijogo iki dalile mondok jan sama mulai latihan ya nafsiri Quran hadis apa jare situasi. Sampeyan calon kiai sak Indonesia lho, lanange wedoke ya sampeyan iki sing dicalokno dadi kiai sak Indonesia. Bagian ngulang ngaji, noto agama, noto madrasah, noto langgare. Bahkan sampeyan noto nguk yaiku bagian-bagian pegawai agamane. Iki sampe sambat pegawai agama sak Jawa Timur ring kene. Akon carane kaya apa noto agama Jawa Timur iki. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika manehnya. Sayati alas anas zamanun la yaslam lidhi lasak sayati bakal tumeka. Kanjeng Nabi lho ya saiki iki ta. Bakal tumeka alan nas ing atase menungso. Apa sing tumeka apa zamanun mongso bakal
zaman sing kedadian. Tapi iki siji desa siji, aja siji negara siji lho. Nok Jawa jadi padakno. Zaman iki kanggo nok Cina, nok Jepang, negara Cina, negara Londo, kafir kabeh nok kono, PKI kabeh. Gak percaya Gusti Allah. Ana Jawa sik wajib duwe agama Islam akeh-akeh. Tapi bakal tumeka lho. Sampai nok desane dhewe-dhewe dititeni nok desa sampeyan iso. Mongso layas lamu kang ora bakal slamet. Loh, gak tepak mana ya? Tiru bang. Ridhi dinen dinu. Ridhi dinen keduyong kang andone agama. Apa dinu agamane ridinen, agamane wong ngene. Iku kena ngono ya. Tapi kena dimaknani ngene ya. Saya ati alam nas zaman bakal muka marang menungso pomongso layus limu kena ora bisa nyelametno lidinen kedurung kang nglakoni agama apa dinu agamane wong lho kena. Dadi ngene iki ngarteni kaya ngene iki didelok situasine. Nek sing arep mau besok akhiring zaman bakal tumeka mangsa. Apa sih? Yaiku sing agamane menungso gak bakal slamet. Tapi nek maneh diarteni akhiring zaman bakal mangsa wis gak ana gunane agama. Gak iso nyelametno wong sing nglakoni. Saking nemene bujate jagat. Soal ngartenane sak karepe. Iki nek ndi ana Jawa gak. Mojo agama sing kuat. Nondi ngene iki. Ayo, nek Jepang negara RRT, Rusia negara sing gak percaya Gusti Allah, Amerika katut pisan. Ya percaya Gusti Allah wong Amerika, tapi gak percaya Kanjeng Nabi. Nah, siji wong Jawa percaya Gusti Allah, percaya Nabi Isa. Hati-hati nek desa sampean bakal akeh lho kedadian-kedadian sing gak karuan. Saya bujat Indonesia iki mergo prei 2 tahun kena corona, sekolah gak ana sing mlebu, bujat kabeh anake wong-wong keleleran gak karena warung kopi, warung sak jinggir gak mari-mari 7 jam karonan pisan. Iki sampe bingung dene sebagai wong tua lho, kabeh sambat rene termasuk wingi lho penggedene Jawa Timur sambat perkara gak karu-karuan ceritane. Nah terus kaya apa nang dilebokno ta sekolahe. Nek wayahe corona tetep corona. Kok ilang gawe ilang ta. Iku lho. Ilaman farro bidini mingkor yakin kejaba wong. Farro bidini mingkor yakin ila yakin. Farro makna murad ya. Kang pindah sapa man, farro maknane melayu asale. Pindah sapa man bidini kang agamane man ya wong lho. Kejaba wong sing pindah demi agamane mingkor yatin sangka sijining desa ila koryaten maring desa liya. Ila koryaten maring desa kejaba ya wong sing lho demi kepengin slamet agamane wani pindah ninggalno omahe nok Bojonegoro pindah ring pondok Sunan Derajat. Maksudnya ngono lho saiki. Yang salin Lamongan Kidul sing isine abangan pindah ring Lamongan Lor. Isine ngaji kaya ngene iki. Dadi sampeyan gak gelem ninggalno desane. Pindah ring pondok gak selamat. Mergo apa? Ya mengko desa sampean gak ana nggon ngaji kaya nok pondok iki. Gak ana panggonane ibadah kaya nok pondok ngene iki. Dadi tinggalno omahe ya pindah ring pondok cek pinter ngaji. Aku biyen ya upamane gak pindah ninggal omahku kene iki, pindah ring Jombang, ring Sarang, ring Kediri temen. Kita tiba ngerakal Tegal. Gak dadi wong slamet aku biyen. Mulai tahun 2006 wis pindah ring Jombang, pindah ring Sarang, pindah ring Kediri sampai ring luar negeri.
Sampai saiki iso nggih pondok paling gede sak Indonesia, Pondok Sunan Derajat, gak percaya corona. Lho kaya apa? Kok dikeploki barang ki apa ya? Makanya iya, kene keanehan mergo gak prei. Lho, senajan sak Indonesia prei kabeh iki ge contoh mergo apa aku biyen lho ninggal omah sing tak cintai. Bapakku makku durung tak tinggal. Aku pindah dari kota ke kota kaya sampean dari pondok ke pondok belajar agama. Iku maksudnya begitu loh. Wa min syahikin ila syahikin. Lan songo puncake gunung ila syahikin marang puncake gunung kang liya. Makna puncak wae tanah sing dhuwur. Nek Arab kono tanah ana sing dhuwur gunung-gunung dari puncak gunung kene ke puncak gunung kono. Wa min juhrin ila juhrin. Lan sanga jurang ila juhrin maring jurang kang liya. Tanah sing ledok jenenge jurang ya. Sing undung jenenge gunung. Dari jurang ke jurang, dari gunung ke gunung. Sampean ya dari pondok ke pondok. Dari sekolahan ke sekolahan sampai dari wong pinter jangan temenan. Paling ndek nek iso sama S2, wedok S1, nek iso lanang S3 lah, wedok S2. Tapi jagakno sapa maneh Indonesia nek gak sampean sing dijagakno ditata kaya ngene iki. Wis jaro, gak usah kere-keran niru nek kono-kono mundak umek gak karuan. Delok aja aku mau ndelok Jawa Pos. Nek Afghanistan negara Islam nang perang paten-patenan gak karu-karuan iku piye ta yo? Negara Islam kok ngono saiki saya bedil-bedilan bom-boman paten pada Islam kok goblok temen. Afghanistan kok tolol temen awakmu iku sing tolol rajane pimpinane goblok. Ayo damai kaya no Indonesia. Sumatera konconan Kalimantan konconan Irian konconan Pulau Jawa. Lho rukun kaya Indonesia mergo pondok ya. Saman kepakan cerita-cerita. Ikulah kasarane. Kasak labi alladhi yaruhu. Kasak labi koyo luwak tapi sing jane diar garangan ya. Sering sak labi luwak nek garangan kena. Sing dingu pondok. Dudu luwak garangan niku sing mlayu saiki aku ngingu yo oleh. Alladhi yaruhu kang ngeleng apa sak lap, ngeleng kono ngeleng kene. Mlebu kono mlebu kene ya iku cek dipangan asu. Ya kayak kewan itu lak ngono ta pindah rono pindah ini. Kila den dawakan lahu wa mata dari kaki den dawakan lahu maring Rasulullah Kanjeng Nabi wa mata dari kalan iku ing dalem kapan. Dari kau teh mengkono-mengkono zaman Kanjeng Nabi lah zaman kedadian ngoten niku benjing kapan. Kanjeng Nabi ngendika 1600 tahun yang lalu, zaman paling bejat itu ya zaman penjajahan. Indonesia dijajah Londo di tegak karuan, Malaysia dijajah Inggris, India dijajah Inggris sampai gak karu-karuan. Nah, zaman niku saiki sudah merdeka. Toto. Kanjeng Nabi kapan nikola sapa Rasulullah? Ilalam tunal al-ma'isah ila bima'asillah. Iki nek bahasa Indonesia, bahasa Jawa emang gak ngerti. Cara Jawa sih ya. Ilalam tunal nalikane ora den kok perkole gak enak. Sing penak bahasa Indonesia bahasa Jawa. Ilalam tunal nalikane den hasilaken apa ya, den hasilaken wae cek penak. Diperkulit kok gak enak. Bahasa Indonesia didapatkan. Nalikane tidak didapatkan menurut bahasa Indonesia. Maisha apa pengupo jiwa. Pengupo jiwa bahasa Jawa ya sama kudu ngerti muduro-muduro. Maisha itu ya sandang pangan. Pengupo jiwa itu makna sing jero maneh. Lure sandang pangan. Nalikane ora den perkulit apa sandang pangan ya kena ila bima'asillah. Kejaba lantaran maksiat marang Allah Ta'ala.
Ya iku nalikane wis cah gak iso urip kejaba melanggar larangan Gusti Allah, maksiat. Hati-hati saiki. Roti wae lho sing gawean teko negara Cina iku campur minyak babi. Kena nyeleksi. Minyak babi iku murah ya. Minyak babi sak kemaron regane padha minyake iku sak cingkir. Dadi minyak babi sak pirang-pirang. Bahkan akeh lho daging babi pirang-pirang digawe makanan-makanan sing teko negara kono Cina. Babine manak sekali manak 10 jare. Sapi sitok. Iku hati-hati temenan, sampean bagian nyeleksi hukum lho, hati-hati. Panganan-panganan sing negara teko negara PKI, negara Cina akeh lho sing panganan iku campuran barang najis muga lho. Babi. Sampai alon-alon ditata caca nek iso gaweane wong Jawa. Mosok wong Jawa kabeh kok Amerika. Sprite Amerika, Coca-Cola Amerika, Fanta Amerika, Danone Amerika. Lah wong Jawa iso gawe apa? Ngising tok isone. Ono wae. Titeni cah, sampean kudu iso. Minuman sing gawe ya wong Jawa, roti sing gawe ya wong Jawa. Napa Pondok Sunan Datul dicoba kabeh lho. Ayo wedok-wedok, badang roti. Ayo nek wetan kono bagaimana? Cek iso gawe roti, cek tuku roti gawean Cina. Ngombene aidrat, cek ngombe gaweanan Amerika. Wis dicontokno. Apa iso nunggu pabrik garame pondok iso pabrik garam supaya garam gawean Jawa gak teko Australia. Negara ngene iki lho dipikirno, dipermudah, ojo izine larangi setengah mati. Nah nek pondok sampean tok izin sampai puluhan miliar ya tekeken bae nang pateneno kabeh rakyatmu iku. Mosok ono gawe pabrik bae, gawe ban izine 12 miliar. Lah iku sing ngulangi sapa? DPR ngono tak kandhani. Tenan rakyatmu sakmene akeh iki lho butuh mangan kabeh. Butuh mergawe kabeh. Ojo larang-larang nalikane rakyatmu mulai iso mergawe. Izine. Kene wis tuwa lho, wis pengalaman tau dadi DPR barang tau dadi kiai. Kebangetan niku izin niku angele setengah mati. Ku contone iki mau. Iki ditene yo ilalam tunal al-maisha illa bima asilah. Wis nek kapan gak iso oleh duit kecuali lantaran maksiat buyar gak karu-karuan. Lho ana maneh cah sing tak takoni warung intelku mara rono. Kenapa kok dodol minuman keras? Jawabe nek mboten dodol minuman keras warunge gak payu. Ayo warung ndi iki? Dolai polisi, rene tak kandhani. Aku duwe intel pirang-pirang, amane dodol arak mergo jarene dodol arak gak payu warunge. Padahal nok Jawa, nok Kabupaten Lamongan pisan ono wae. Nek nok Tuban sudah pantes. Lha iku dia terbesar di dunia iku nok Tuban lho ya. Tuban nok Kecamatan Semanding paling gede. Ditene di atas Semanding di sak pirang-pirang iki. Terus nang kono nang arak diobong nang neraka. Kula ceritane. Pak kana dalika zaman nalikane ana apa mengkono-mengkono mangsa nek kira-kira sampeyan nok desa nok omahe gak iso ngaji. Kira-kira sampeyan nok sampeyan lho gak iso nglakoni ibadah sing sempurna halal uzubah. Mau halal apa uzubah? Apa cara Jawane ninggal omahe pindah ke arane apa? Apa pindah panggonan. Uzubah itu pindah panggonan. Nika ono maneh uzubah iku maknane gak usah rabi njoko tumrawan. Wis sak karepe. Uzubah iso makna pindah panggonan, uzubah iso makna gak usah rabi. Ngene iki lho. Wis sak karepe wis timbangane ngono aja rabi dhisik nalikane durung pindah golek dhuwit iso diarteni. Diarteni sing mau nek kira-kira desa sampean beling gak iso ngaji pindah ring pondok cek iso ngaji. Nafsi hadis iku cah yo nafsi ngene iki diwolak-walik dhewe. Kadang ngono kadang ini. Nek kira-kira sampean sik kerepoan sandang pangan lanange bingung gak duwe penggawean wis aja rabi dhisik. Lha penak. Diarteni liya ujubah. Nek sampean kira kena omah gak iso ngaji wis gak iso ibadah sing sempurna wis pindah bae ring pondok. Uzubah iso makna pindah ring pondok iso makna gak usah rabi. Sing cocok sampean ndi? Sing pindah ring pondok. Wis tinggal omahe. Sampeyan ninggal omahe ring pondok. Iki kena uga diarani uzubah. Tapi sing gede-gede uzubah aja kesusu rabi.
oleh S3 baru rabi. Kalu ngendika para sahabat, iki hadis lho ya, tapi ngartenane tak wolak-walik. Coba sing tak kandhani cek ngerti. Soalnya akeh saiki lho kiai ngarteni Quran hadis gak dirungokno kuping. Mergo apa? Bahasa no Arab mbek no Jawa iku gak padha. No Arab mangan kurma, kene mangan sego ya. No Arab ya zaman kalian numpak unta, kene numpak pesawat kok dipadak-padakno. Kok kene tak rubah-rubah ngene iki. Kalu ngendika para sahabat, wong sing petuk Kanjeng Nabi zaman uripe diarani sahabat. Wa kaifalan niku kados pundi dari kau ta mengkono zaman ya. Dari kau tamu kono zaman ya Rasulullah, wahai utusan Allah. Kan Nabi dos pundi kok enten kejadian ngoten niku. Zaman kados mekaten niku. Maka umirna lan teman-teman den perintahno kita pitas biji kelawan rabi. Niki uzupa makna gak usah rabi. Sama ngengken kita rabi kan Nabi. Tapi kok sama ngendika wis gak rabi gak apa-apa. Dengan iki siji desa siji cara. Ini kanggo sampean sama nek butuh pinter ngaji sak piturute tinggal no omahe pindaring pondok aja rabi dhisik. Ini kanggo sampean. Lho Kanjeng Nabi merintahno kita rabi. Iya, kanggone sapa iku? Kanggone sing wis duwe S2, S3 baru rabi. Lah kek umur 16 tahun kok rabi ya ngono wae. Ditene carane ngarteni dawuhe Kanjeng Nabi ngene iki lho, sampean kudu iso molak-malik sampean calon kiai. Sampai kau ingin ngerteni. Kala ngendika Rasulullah, Kanjeng Nabi ngendika, idza kana nalikane ana apa nalika zaman mengkono mangsa. Nek kapan mangsa kaya mengkono iku balik maneh gak padha iki, siji desa siji cara. Nek desa sampeyan kaya mengkono. Halakar rajul rusak sapa menungso, rajul yang menungso cah lanang itu. Alayadai abawaihi. Ing atase yadai makna asale tangan cah, mosok tangan lorone gak manuk asli ngono ya, tangan lorone wong tua lorone rajul. Maksudnya tangan lorone ya kekuasaane. Soale rata-rata cah bujate sampean kabeh mergo wong tua loro sampean. Sama sik cilik kon ngrakal ana wae. Sama sik cilik kon jaring re segoro, ke umur 10 tahun kon jaring sing ngon pakne. Waduh nek bapak sampean mbok sampean kaya ngono, gak merentano sampean mondok. Sik cilik kon jaring kon nandur baku. Kon ngrakal biar ja. Bejo sampean sama ditoto bapak sampean kon mondok kon ngaji kaya ngene iki. Jajal kon jaring nang tengah segoro sampean. Tadi bujate bocah iku gara-gara pakne mbokne gak iso nata. Siji. Fa ilam yakun lamun ora ana lahu iku kedue rajul. Fa ilam yakun lamun ora ana lahu iku kedue rajul sapa abawani wong tua loro. Kenapa nek wis gak diramut wong tua lorone? Wis rabi niku wong tua lorone wis omah dhewe-dhewe bujate sampean kabeh nomor loro fa'ala ladai zaujatihi wa walatihi. Mongko ing atase tangan lorone bojo wedoke nek lanang lho, bojo wedoke rajul. Wa walati lan anake rajul. Kanjeng Nabi sing dititeni cah. Nek sampeyan bebas teko wong tua loro, kok gedhe rusake sampeyan siji mengko bojo sampeyan. Rungono wedok-wedok. Hati-hati bareng ndolek bojo lho, aja sak tepake pokok gantenge. Pokok akeh duwike. Aja delok tata kramane lanang-lanang, hati-hati ndolek bojo aja pokok ayune lho. Bojone menungso iku rata-rata mergo bojo. Ayo. Lanang-lanang ditani nek bojone ayu aduh anak kapisan bujat sampean. Bojone bedino pacaran, tinggal raka pacaran. Tinggal miang pacaran, lah bojo kok pacaran nih. Tinggal kantor pacaran, lah buyar. Wedok yang ngono ditani. Bujat sampean nomor loro gara-gara bojo. Nomor telu apa cah? Gara-gara anak. Wani dia anak kudu siap dadi anak kelakuane apik. Wani dia anak kudu siap dadi anak pinter. Gak wani paling gak manak disumpel e, gak duda dadi cancang manuke kanggo gawe lho.
Iya. Soale apa to cah, apike kaya apa kelakuane pakne, kelakuane mbokne, nek anake mlebu neraka, pakne mbokne gak iso mlebu swarga. Kanjeng Nabi sing ngendika, sapa gak percaya. Katen kene wajibno sama kabeh wong Tuban, Bojonegoro, Rembang, sampean wajib nyekolahno anak sawono TPQ. Taman Pendidikan Al-Qur'an, saat jenenge sak karepe. Wajib, gak usah diulangi Garuda, Pancasila, diulangi ngaji, maca Fatihah. Mari ku terus ana ibtidaiyah, temenan. Karena apa aku wajibno sampean nyekolahno anak ibtidaiyah, cek diulangi carane salat, carane wudu, carane mlebu swarga, carane jika mlebu neraka. Bejo sampean saiki. Nok pondok sekolah apa pae nok pondok kene saya diulangi aku di nomor satu kan itulah ceritanya wa ilm yakun lamun ora ono apa zaujat itu waladi gak ada ya waladi fa'ala yadai korobati mau ngatasi tangan lorone keluargane rajul waduh bojone gak duwe bojo anak gak duwe anak hati-hati keluargane iku lho kakak-kakakne adik-adikne sing beling-beling iku bakal iso nulari sampeyan bejat mergo keluargane bejat apa maneh katik buah paling beling anake tambah buyar gak karu-karuan kilah kanjeng pesen temenan hati-hati kalu ngendika para sahabat ayo sahabat tuh bingung, terus kayak nopo kanjeng Nabi wa kaifalan iku kados pundi kayak nopo kados pundi wakala iku dong dari kau tae mengkono maknane akeh ya iki dadi mergo akeh dimaknani kelakuan wae ya tae mengkono kelakuan terus pundi kanjeng Nabi kok kados mekaten ancaman menungso bujat kok lho mulai teko iko sampai teko iki ya Rasulullah wahai utusan Allah lajeng terus pundi kanjeng Nabi kersane selamat olah sapa Rasulullah yu'abbirunahu bidoikil yati Payatakan ma yutik hatta yuridu dari kamawitaka yu'abbirunahu bidoikil yati yu'abbirunahu notoh ya nggak ibarat notoh sopo ruci akeh jangono sopo nas ya sopo menungso saya alam nas menungso noto sapa para menungso padha mek dalik ya ing kelakuane noto sapa para menungso ing kelakuane dari mau bidoikil yati kan usahane tangan makna murad ya ndek rupak maneh usahane tangane ditata ya saiki usahane sampean kabeh bisa nalikane rumah tangga ditata usahane saiki sampean nata liwat usahane mondok payatakan laf malayutiku mongko meksa sapa wong ma ing kelakuan layutiku ora mampu sapa wong hatta yuridahu dzalika mawaridal halaka hatta yuridahu sehingga bisa dimakna murad decane gak murad gak dimaknani fayatakanlah mala yutiku hatta yuridahu sehingga nekaaken lu ing wong apa dzalika mengkono-mengkono mawaridal halaka ing tujuan kerusakan
ya kaeng tujuan-tujuan kerusakan. Lah carane kaya apa to cah sampean kudu meksa. Iki bisane sampean lho. Ya cek sukses ngono lah gampangane artine cek gak bujat. Sampean saiki nok omah ngono kaya apa ayo. Panakal gak karu-karuan wedok-wedok dipeksa nok pondok. Lho gara-gara sampean mondok malah sampean gak bakal dadi wong sing bodho mergo gelem mondok. Artine ngono lho cah iku mek mbulet iki mau dawuhe Kanjeng Nabi iki kok biyen tak artekno ngono mau. Cek gak rusak. Ayo jajal sama nok omah. Ya bodho sa bareng nok pondok aman malah iso ngaji. Oleh ganjaran gak karuan akeh ngene iki. Dawuhe Kanjeng Nabi ku mau cah wis keduren. Saya kok tak ndek-ndekno supaya sampean cek ngerti. Kanjeng Nabi ngendika sudah 1600 tahun yang lalu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan ngendika maneh. Manutae sapane wong iki kanggone wong toreko cah iki keduren sampean iki asline. Gak apa-apa diwaca ae. Manutae sapane wong nadzara iku ngawasi sapa man? Ngawasi sapa man fid dunya ing dalem donya. Nalikane sampean urip alam donya ngene iki cah ngawasi ilaman wa dunahu. Ngawasi urusan donya ilaman maring wong. Wong ta iman mane doblo ta. Ilaman maring wong wa ta iman sing nguri ya. Iku dunahu sak ngisore man sing arep manadoro. Dunahu sak ngisore man sing mane bodho. Sapane wong sing urusan donya gelem ngawasi marang kanca-kancane sing sak ngisore. Oh, sek luwe aku duwike, aku duwe duit 1 juta kono mek 50.000. Lho, Mas ngisor. Lho sek lumane aku duwe sepeda motor kono sepeda ontel. Sek lumayan aku bisone rapi bojoku ayu kono bojone elek. Nek sama gelem diluk kaya ngene, bakal dadi wong sing gak ngersu lali kan ndangak ae. Mari akehan iku donya tak mergawe lali, nyolong tanggane mari. Apa maneh kate urusan-urusan pangkat kate ndangak nak bujat kabeh jane urusan donya ndilu. Oh. Masih wong sing pangkate sak ngisor sampean. Masih wong sing duwike sak ngisor sampean. Wanadara lan ningali sapa man. Bidine ing dalam urusan agamane ya tata kramane. Ilaman maring wong. Wa utahe man sing nguri iki iku fauqa sak ndure man nadzara mau. Fauqa man dhuwur mau. Fauqa sak ndure man nadzara mau. Sapane wong sing urusan agama gelem ndangak ring wong sak ndure. Aku gek sanawiyah kono wis aliyah. Aku gek S1 kono wis S2. Aku kudu iso ngungkuli kono urusan agama. Nek urusan donya ndiluk. Aku nok pondok mek disangoni bapakku 500.000. Pondokku disangoni 1 juta wis ndelok sing iso bae. Tapi nek urusan-urusan sekolah, waduh bagaimana aku cek iso oleh S2 padahal aku ke S1. Wong ngene iki carane pelajaran, nek urusan agama ndangako. Nek urusan donya ndiluko. Kata pamoko moko netepno sapa Allah, netepno sapa Allahu ing man. So pirane wong kang sabar. Syakiron tur matur kasuwun. Alhamdulillah lho. Nek diarani iku mau kasarane. Sek akehan dhuwitku timbang dhuwite kono. Lho, dadakan sik apik iku kelakone timbang aku. Tapi nek diwalik ya. Wa manutae sapane wong nadzare ku ningali sapa man fid dunya ing dalam urusan donya. Ilaman maring wong awas lho, mane dobel-dobel lho, ilaman maring wong. Wa utahe man nguri iki iku fauqa sak ndure man nadzara. Man sing arep.
Tapi nek wong urusan ndangak akeh iku akeh gak ono titike sampe bongkol wis kurang ae. Tapi dia motor loro, wah akeh kok telu duwe telu, akeh kok papat sampai kira sampai keterak motor. Oh. Ya iku. Gak ono titike jane urusan donya ndangak iku. Tapi wafidina dalam urusan agama. Ilaman maring wong, hati-hati lho. Wa utaiman iki man sing iki iku dunau sak ngisore man nadoro mau. Awas arep keliru lho. Dunau sak ngisore man nadoro. Sapane wong sing urusan agama masih wong sak ngisore, oh sik luwan aku wis aliyah timbang kono sanawiyah. Luwan aku wis kelas 3 kono ke kelas 2. Wah, mari. Bagaimana hasilnya? Lam yaktub orang nulis sapa Allah. Orang nulis sapa Allah, lam yaktub orang nulis hu ingman sapa Allah. Hu ingman sapa Allah sabiron wong kang sabar. Syakiron kang matur kasuwun. Api-api kelakuan jarane Al-Qur'an ya wong sing sabar. Qur'ane innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wong sabar iku bisa tanpa dilandrat mlebu swarga milih sak karepe asal gelem sabar. Sampeyan sabar saiki, sabar mondok kerasan. Dibetah-betahno nang pondok senajan tak gak betah dikuat-kuat, cek sabar. Tapi yang paling penting sampeyan kudu syakiron lho. Matur kasuwun Gusti Allah, alhamdulillah aku diparingi dadi bocah pondok. Upamane aku kereran pinggir dalan dadi apa? Tadi kucing ucul gak karuan, saya alhamdulillah sakir. Alhamdulillah saya didapari dari orang Islam. Kan jadi orang kafir kaya apa gak percaya Gusti Allah neraka pagunane. Sama kudu iso sabiron ya, iso syakiron, iso ngeterapno sabar nok pondok dibetah-betahno. Syukur alhamdulillah aku nok pondok. Terus akeh lho iku. Dawa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh ya. Kafa bil yakini ghinan. Kafa kuwi nyukupi. Bil yakini kan mantep. Kafa bil yakini apane kecukupane. Kesugihane kena ya, kecukupane kena. Sukses ya kena ghinan niku. Sampeyan pengen sukses jangkinan, di mana sukses iso. Sampeyan kudu yakin. Wah, aku nek kapan mondok mesti bakal lho pinter ngaji yakin. Ya ginan makna sukses, makna sugih. Supaya sampeyan jadi sukses, sampeyan kudu yakin, kudu mantep aja kok mondok kok sak terus ya. Saman besok nalikane wis mergawe kudu yakin nek aku mergawe iki bakal sukses. Nek gak yakin ojo. Iku gek mergawe. Apa maneh saman rabi. Lanang-lanang saman nek rabi besok kudu ndelok bojo saman sing yakin nek bojo iku cocok karo aku. Diseleksi dhisik aja nemu nang dalan langsung ditebek. Ojo ta, iku gak rabi. Saman saya kudu yakin nek mergo mondok mesti pinter. Bil yakini ginan. Iso ngarteni Kanjeng Nabi sing ngendika lho, iku kata-kata sindiran, kata-kata mutiara lho. Kafa bil yakini ginan, jadi macem-macem. Sampeyan kudu yakin nalikane nandur mesti panen wis. Sampeyan kudu yakin nalikane disuntik mesti waras lho kaya apa. Ayo engko disuntik iki corona. Lan-lan iku tak kon nyiapno yo, saiki disemprot. Wis aja percaya nemen tapi nek pemerintah monggo. Aja nganti ditolak. Tapi sayang pemerintah durung bantu pondok urusan lho, bangsa ngono ku tak enteni kapan. Wa qala ngendika sapa Allah taala, Gusti Allah taala ngendika fi ba'dil kutubi dalam setengah piro-piro kitab, fi ba'dil kutubi setengah piro-piro kitab al-munzalah kang den turunaken. Al-munzalah kang den turunaken kitab sing diturunke ring alam donya niki jumlah nabine 124.000. Mulai Nabi Adam 124.000 diperes karek papat. Quran, Zabur, Taurat, Injil karek papat. Papat diperes karek Quran.
Nah itu loh, sama kudu percaya kitab Taurat lho, kitab Injil lho, kitab sing dikon Nabi Isa, Nabi Musa. Semono kok Kristen, ayo niru aku lah. Sama kudu percaya kitab Quran, aku ya percaya kitab Taurat. Aku gak percaya ngono apa-apanan kan bodoh banget, wong gagah-gagah garut kaca kok akale gak iso gunakno. Gunaklah akalmu menungso. Lho nek sampean iki ape mati, kok petentang belani sing gak jelas. Ki kitab sampean iki, dudu kitab Quran iki. Lho, Gusti Allah ngendika, inna abdan idza ala salasin laqad amtaru. Inna abdan idza aghnaitu ala salasin laqad atmamtu alaihi nikmati. Inna abdan sak temene menungso. Gusti Allah ngendika nek ana menungso idza aghnaitu nalikane paring kecukupan sapa ingsun, nalikane paring kecukupan sapa ingsun ing abdan. Menungso tak cukupi an salasin sangka telung perkara. Nek telung perkara iki samane dicukupi Gusti Allah, telung perkara penguri. Lakot atmam tu. Teman-teman wis nyempurnakno sapa ingsun. Teman-teman wis nyempurnakno sapa ingsun alaihi ing atase abdan, ing atase abdu. Nyempurnakno nikmat ingsun. Gusti Allah sing ngendika nikmat ingsun. Menungso ku nalikane wis tak paringi iso nglakoni telung perkara. Wis tak kei telung perkara berarti nikmatku sing tak paring manungsa wis sempurna. Telung perkara lho diteni. Nek sampe diparingi Gusti telung perkara iki berarti sama-sama nikmat sing sempurna. Lah apa telung perkara iku? Ditata iki siji an sultanin sanga penguwasa. Penguasa mulai petinggi sampai menteri sampai presiden yaktihi kang nekani sultan hu ing abdin. Siji sama iso sempurna nek sama di pimpinan sing iso nata. Duwe petinggi sing iso nata, duwe camat iso nata, presiden iso nata, siji sok sampean. Lah petinggi ini gak iso nata, presiden ini gak iso nata ya buyar. Ada nek milih petinggi, milih presiden, milih gubernur diteni temenan. Dolek sing iso nata, sampean gak sing ngamahi dhuwit ono ae. Wis kate ono nyalokno bupati, presiden, camat, petinggi ngamahi dhuwit saja diterusno. Iku tandane bujat gak karu-karuan. Siji. Nomor loro watobibun lan dokter. Yudawi kang bisa ngobati sapa dokter sapa tabi ing wong. Hi ing wong. Watobibun yudawi. Wah, ono dokter sing iso ngobati aman awak sehat. Dokter gak iso ngobati. Pak Lurahe pinter nata, duwe rumah sakit dokter sing iso ngobati. Loro, saesan buta awak waras ya. Buta awak waras. Wa amma fi yadi akhihi. Langsung barang-barang tepak ta cako gak enak iki. Fi yadi akhihi dalam tangane koncone. Fi yadi akhihi tangane koncone abdan. Gadok saya kapan tapi enak kalau dihargai baik. Mungkin karena nulis biar nih. Apa nomor telu? Yo, gak. Ono urusan karo konco kiwa tengene aman, mbek tangga kiwa tengene aman. Wes, lurahe kena dipercaya, doktere iso ngobati, urusan karo tangga rukun gak eker-ekeran aman. Wes, ya ikulah. Doleki carane kaya apa sampean supaya urip nang alam donya. Nek milih pimpinan sing kena dipercaya. Nomor loro kudu lho pondok gawe rumah sakit cek ana dokter sing iso ngobati. Sing terakhir iku tak arteni yo piye bisane iso rukun karo tangga kiwa tengen aman pisan. Telung perkara ku dawuh Gusti Allah nang kitab biyen. Wa fil khabar dalam sijine hadis, khabar hadis ya. Ono hadis yang artinya ngene. Ma
nikmatullah ala abdin illa kasurat hawa ijunas ilahi ma'azumat ora akeh no ya agung akeh ora akeh apa nikmatullah nikmating Gusti Allah ala abdin yang atasnya menungso ya sampean. Kanjeng Nabi ngendika nalikane menungso diparingi sugih donya brono nikmat sing akeh duwike akeh sembarang kali akeh aja kaget lho sampean mek alate Gusti Allah nek bisa diparingi sugih donya brono duwike akeh beras akeh sembarang kali akeh aja kaget illa kasurat angin akeh. Iki akeh temen iki nek azumat mau agung ya akeh tak makmurati. Apa hawa ijunas pira-pira kebutuhane menungso. Apa hawa ijunas pira-pira kebutuhane menungso ilahi marang abdi. Ki Kanjeng Nabi ngendika, sampeyan diparingi Gusti Allah sugih donya brono aja kaget lho. Akeh wong sing butuh bantuan ring sampeyan, aja kaget. Sama sugih donya perdisimen digaya apa bantu madrasahe butuh bantuan, masjide butuh bantuan, langgare butuh bantuan, apa maneh pondoke. Sapa sing harus bantu langgar masjid pondok madrasah? Ya wong sing diparingi sugih donya brono. Iku titipane Gusti Allah. Sing ngendika Kanjeng Nabi, kasarane menungso nek sampean diparingi sugih donya brono, sampean kudu kabeh kebutuhan menungso kok bantu. Iki Kanjeng Nabi sing ngendika nek diartekno mlayune rono. Ayo sapa calone sugih-sugih dhuwur wingsa iki diteni. Nek sampean sugih harus dibantokno kono kene kono sak piturute. Aja disimpen iki apa gak ana gunane. Iki pedoman kabeh niku. Falidzalika ma min bala'in illa wa yajuzu ayyasira nikmah. Falidzalika mengkono hadis ya khabar no. Lah nek hadise Kanjeng Nabi ngono, cah wong sugih donya brono iku mesti lho resikone akeh mergo kabeh njaluk bantuan teko rono. Masjid langgare madrasah. Lah nek ngono mami balain ora ana apa coba. Ora ana apa coba ilawaya juzu angelan iku wenang kok oleh ya. Wenang apa ayasira yen to dadi apa balak apa coba. Jadi ku nikmat Kanjeng Nabi lho sing ngendika. Aja kaget akeh cah katoke coba tapi dadi nikmat dadakan. Contone kaya apa? Contone lho bareng sampean gak duwe, gak tau dirampok, gak tau dimaling. Bareng sampean gak duwe gak kena pajak sing larang. Akeh lho saiki coba dadi nikmat. Lha iku pirang-pirang, mbah kaya apa iki contone? Wong coba kok dadi nikmat. Tapi sing paling gede Gusti Allah ngendika lho. Sapane wong sing diparingi tak paringi lara sak pirake dosane tak sepuro Gusti Allah ngendika. Dadi hakikate bejo banget wong diparingi lara. Gara-gara diparingi lara maneh dosane disepuro sedaya, bisa nikmati karek mlebune swarga. Ayo kurang enak. Iki contone ngono mau. Gusti Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Maha Pengasih Maha Penyayang. Gak mungkin Gusti Allah nyiksa menungso lara cekot kok gak oleh bagian persenan apa-apa. Tapi rata-rata wong nek ape mati lara dhisik kanggo apa? Cek dosane disepuro kabeh karek matine aman. Lho. Iku hati-hati akeh coba katoke tapi sakjane ku nikmat sejatine. Terus sampean iki coba nok pondok gak mulai-mulai nikmat iso pinter ngaji. Nok pondok gak mulai-mulai lho lah nikmat besok oleh ganjaran gak karuan. Kakak coba dipaksa bapake gak gelem dikepuk gegere lho, tapi nikmat iso pinter. Walakin bil idhofa ila khalihi, walakin tapi bil idhofa kelawan den tujukno ila khali maring kelakuan-kelakuane ila khali maring kelakuan-kelakuane abdin ya. Tapi didelok niate lho. Soale akeh cukup tapi sakjane ku nikmat ni iso nata. Coba apa nandut bibit disebar-sebarno lho oleh hasil panen. Peloro mau. Farupatin pirang-pirang menungso. Farupatin pirang-pirang menungso takun ono.
Opal khairatu kebagusane. Opal khairatu kebagusane lahu abdin. Pirang-pirang lho menungso sing apike suksese iku fil fakri ing dalem kene. Mergo mekere sukses bisa langsung mlebu swarga tanpa diperiksa. Mergo kere aman gak tau dirampok wong. Mergo kere tenang malah kerasa nok pondok. Contohnya sampean mergo kere gak ada duit gak ada pegawai jajal sama dadi camat gak kira mondok. Bejo sama gara-gara lho saiki aku sik gak duwe penggawean, gak duwe duit malah gelem nok pondok. Aku nu khairatu lahu fil fakri. Daftar pegawai negeri gak ditampa sik nok pondok kae lho bejo. Krama dadi pegawai korupsi pisan. Ana maneh cah sing bejo sebabe wal marutan lara. Gara-gara lara lho malah dadakan sukses dosane di sepuro sedaya karek mlebune swarga. Soalnya apa to cah? Walau soha lamun waras apa badanu awake wong abdu ya titik loro. Soalnya nek awake waras lho ya malah ngerampok maneh masalah rampok dadakan gering bareng gering malah gak iso ngerampok. Ono bolak-balik petok aku wa kasuran akeh apa malu bandane wong. Upamane kok sampeyan duwe penggawean duwe akeh gak mungkin sampean mondok. Patore kene lacut sapa ngerti lacut cah nuakal setengah mati lacut. Walah sampean saiki lho upamane duwe akeh. Gak mungkin gelem mondok, wedok-wedok lha apa marung. Nang Surabaya pacare 5. Untung sampeyan kok dadan gak ndek dhuwit. Lah bator wabah kok padha maknane saya. Lacut sapa ana nakal mek lacut mek nakal padha bae ya. Wah, lawane sampean ndek dhuwit temen nakal nang Surabaya, marung gak kawati kapolae. Gara-gara gak ndek dhuwit lho. Ana maneh cah ngono kuwi gak tampa nang pegawai negeri mlayu ring pondok aman hebat, malah mondok maneh. Ono pengenane, mbah sapa melok ngaji mbok saiki. Gara-gara lho nyalokno pegawai negeri gak ketampa mlayu ring pondok aman, malah iso ngaji. Tak rentano melok ngaji. Kama qala Allah Ta'ala walau basatallahu ar-rizqa li ibadihi walau basata lamun beber sapa Allah Gusti Allah ar-rizqa ing sandang pangan nek ana menungso dipek sandang pangan gak karuan akeh li ibadi kedue kawula-kawula ning Allah akeh lho cah upane menungso men duwe akeh kaya sampeyan lho. Saman duwe akeh, gak kira mondok. Duwe motor 5 kok mondok kaya apa? Ribati mar pira-pira kawulaning Allah lapa wis Maria. Kira. Ribati mar pira-pira kawulane Allah lapa ati padha dhuwur mau ya. Ya kena nakal ngono bae. Walau pasatallah ar-rizqa li ibadi ya kena nakal sapa ibadihi fil abi ono ing bumi. Temenan cah upamane kok lho sampeyan dikek dhuwit pirang-pirang mbek Gusti gak kira mondok. Galugalan gak karu-karo iku pirang-pirang kaya ngono mau. Tapi kok sampean sementara gak ndek penggawean, gak ndek dhuwit cek mondok ngaji dhisik sampe oleh S3 baru nggo mikir mergawe. Terusno dhewe lho cah iki pengeling kanggo sampean kabeh supaya sampean kabeh cek sukses. Besok iso dadi pimpinan mimpin sak negara. Wes kedawane mau. Cukup sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.